Oh, saiki nanti duit 30 hari ini langsung tuku gosok besar. Ya iku. Iya deh yo. Iya. Cocok. Ya sampean glene sakmene gak arah ngolehno ge. Awake kok ngene iki ra ngira. Oh, awake apik bau, Bu. Wong ae sampe penting hubungane. Jarak karo. Ah, mang ning rego 17-an ilang ning ndi sampean saiki lho, Pak. Oh, 28 bobot. Nah, ayo ora roh ora ono timbangane ning kene. Dodolane iku langsungan. Iki bobot 450-an ya, yo. Iki ndase tok lek wis sabut iki lho, gedene ngene. Iskilane ya ampun. Ya, Pasar Jatirogo, Kang. Pasar Jatirogo. Iki 28,5. Oh, piye iki? Selawe matus yang kono manggut. Selawe selikur Pasar Jatirogo itu di Pasar Jatirogo itu di Tuban, Mas. Waduh, malah pon